Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan mongko beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Tru, genti kowe Tru. Ya wis. Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki men ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Genti kowe Tru, aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku ndek kata-katai. Oh iya. Mengker koko Prabu Ndarawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere dong apa iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna. Ya Petruk Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nunamen pasang Kalimantabe tinebene ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepakna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunjuk Sandhapada Paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing nimbali sinuwun Punta. Bagong, nan. Padha raja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena ing ladune dumawahing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha raja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong.
pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Padhararja sapraptamu. Slamet. Edan ora basa karo Bendara. Aku takon nglus-lusina kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani? Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep gedhe tenane. Celeng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura, Ndara ki tresna karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk Padhararja, Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten. Iya, Petruk. Bagong Padhararja, pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk Padhararja sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow! Sapa, Gong? Sinom Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Besok padha saprang peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omonge kowe. Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana ngono nggih. Bagong Padhararja. Ngenten Ndara Baladewa, ajan iki. Serone ra jama-jama, berarti merke apa nggonaku. Nggonamu ming toa. Nggonaku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa gong salu mah? Volume ya volume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana ngono. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon Dinyo langkang memanise wadananira layu kumbal kujam pratnya maratani sanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowan nang apa niku kula mboten iso ngampet sedhi ing ati kula. Ayo tulake sarungku tak ajar kowe kaya jeli
Ana apa Petra? Mugi dados nang kawuningan. Aja mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga. Mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petra? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Men gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Gong. Heeh. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Njo Petra. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Heeh. Anggere wetenge lara tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petra. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petra, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggledak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika santri ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mestike mawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas boten wonten. Mula Ndara kula suwun kanthi sanget Ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petra. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu.
Werkudara kok nangis. Atiku kerloro. Petro, Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngigil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih Bapak. Mbok menawa Bapak Semar Kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso merga etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak. Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik Gong, kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih ya? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e? Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petro, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klimasada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Klimasada mboten entuk dibediasta dening Sri Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klimasada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngantos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandeng Sri Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sri Prabu Ndarawati menika malik tinggal. Merga Sri Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa.
Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondhele pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti Alsina Prabu Ndarawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk takare nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dikonone sampeyan iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Dewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya sih. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampeyan. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Dewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampeyan apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki men ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Kan trimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku urung kata-katai. Oh iya. Karo mikir kan, iki nang lho kata-kata sik kok terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditrusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkara Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkan. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh
kowe iki lahir batin belani bapak. Iki sing dadi perkarane. Ora perkara iki kudu dirembuk, ora mung dirembuk. Nek kudu dipiye carane? Ndara Dewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe lho. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Terus kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho, kene wis mulai panas lho iki tantangan lho. Iya, iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Dewa. Wah, sudi. Lho. Sing nunduk sapa? Sing nunduk aku. Nek wani nundukne wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ingkang Raka Prabu Besir Bathara Kresna. Anane sampeyan nunduk Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan nepsu sampeyan ditetangi dening Mahendra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wonten tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo kok iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis ndoro-ndoro terus muni ora trimo arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun gawe terus trimo, kula sing ora trimo. Banding Pak Petruk arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, Luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe barep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning ngendi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho iki iki. Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu lak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Romangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ade kok kowe ngejawab kowe. Lho bocah iki malah nantang karo bola iki anggape apa to? Apa kira-kira wani karo bola to? Sing tak wedeni apa ora sakokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, baca kae aja. Ayo. Ayo, kowe ono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek aja yo. Limbukan karuan gayeng. Oh iso ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Seremu piye? Buntuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajembel, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawet dhewe. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Baladewa pesanan Sandara Langit. Wis ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Papan ora terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kericauan. Ayo.
bola-bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebres. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeni prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa diantran. Padha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulai niki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Cilaka iki. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula maring dawuh pundhutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti neng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang bareng yen pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nggih, nyuwun pamit, Ndara. Ora ngandani aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping.
Ayo kowe tobonge, Hus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawan kosek. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat. Mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruta paripeksa. Dipeksa yen meru tak paringi Purabawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon kowe ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh, sik, sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lesdiwa ki bener nggondhani pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki kok sok-sok salah. Nek mergo nggone tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong iki do bingung. Bapak salah. Nek nganti Pandhawa gutang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti wae. SD ra lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar iki Prabu Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandra ora ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dhek aku loro tok dilih kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya
Wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandura karo Bapak Jodipati Kang. Yo Dimas. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didong rada ora lara. Mbok menang men lara ora masalah. Oh iya mbok ora pelit-pelit gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Nang jeneng keramik ki nek dienggo nek duwite lek nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan-mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa.
doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku kakanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis anak kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Aku Ndara Werkudara buanter banget nendhangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambek. Ngapa? Ya? Ambeke awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing antro? Ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena kowe nyegat kono, Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong, Truk. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Truk, pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe, Truk, nyok tampan ono til. Iya, Truk, aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki mados sinten goleki kowe? Modar. Wes yakin wis. Santai wae, Tru. Pokoke diiklaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki kula banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak? Nggih. Sebabe? Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa
nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye, nggo tombo bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tombo. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani karing Rama merga Rama nundung Ndara Sedewa. Oh, ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kanjeng Rama. Rasa nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimutnya. Irung kok kon. Besok ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding ding nek ding ding tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonya ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Doh. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara ties. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben.
Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara. Ha iya. Nglereng iki aku. Nglelengo ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok dengke ya. Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titiprani manganak hanong paricata mbak lumembak. Dijambut. Mbak lumembak lamun mambeng erumbak ing samudra hangra. Sida ora iki, ora omong. Ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petro dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Solo meneng awon. Ya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe urung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora. Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mates iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petro nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petro patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petra wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Kok. Oh, nah rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku
wong kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa jadi mati. Wah. Ayo kek nyeluk jenengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrepon aku. Aku mau jane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omeng paitane kok meng es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Oh mingso sapa saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuwate. Aku bapakmu ingkang bakal Dracula ke mungsuhe kepapan tekake di kontese. Sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa kakakku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Budura mungsuh tak trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mungkin nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuhe awake dhewe. Menungso ora tatanan. Waduh lah kok iki ana Baladewa. Lah lek aku maca nang ngarepe kanca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edane. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu karo aku ora. Menungsa tataran kembali marang mati. Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki kersa iki? Inggih. Iki kersa iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, Gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot.
Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Konangan Andre yo sarene sik to. Mani ngene iki sik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to? Yai Prabu mau tekan kene aku ing nderekake wonten wigatine. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Mimasa teng gati kinarya tumbal wadali Praja Ndorake taman Pagebluk. Lah kok Sadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangke rumiyin? Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Menang ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning menang ora? Ora menang tak bubuti bringosmu. Wah, menang aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka duwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis kong ora anu iki. Man ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake Antasena ngapusi jare ngekeki kaserten mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangke piye? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar wisan to. Ora. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna Wirata. Kresna aja mbingung aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe, dudu Werkudara Setyaki seksine. Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalala kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan, aku sing paling bener ngomong sapa?
Ya geletne ya. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa piye? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura kae. Ngakoni lumputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sega. Ya. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo dherenipun Kakang sawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan. Langening kalanggengan gelar pandhan muncar non lir kakonang sorong sorote kang padhang Kakang Semar Kakang Badranaya jebul bener apa kang diaturake kelawan Petruk apa dene Bagong yen to Kakang Semar nandhang ruga Kakang iki Puntadewa wis sowan ana ing Karang Kadempel. Wah Dipol, aku njaluk ngapura, aku wis sowan ana ing Karang Kadempel. Kakang Badranaya, Kakang Semar, ojo nikah saking patenggan
Dengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kaget sangganing para Pandhawa wau. Titiyane Gandayane Trisanya Katen prayetna semore reseka balik Titiyane Gandayane Trisanya Purnama sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna iya Kakang Semar ya Dipal iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras to. Wah, Bapak waras gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandang raga sejatine apa ingkang ginayu. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembali marang Kayiwangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing Kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pangarepe, kawula nika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing Kayiwangan. Wah, Dipol. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh lawan Petruk. Mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tumanduk ana ing Praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sedewa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati, ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar.
iki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi Pustaka Jamus Klima Sada ical. Iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar. Nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele Pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Awarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten ming cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu Pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula sinuwun Ndarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Janaka, ayo di aklar pandhan moncar dinonir kegonang suram-sara tetan padhang kasoran pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ya jagat nang stungkur wae jagat Werkudara wong atna permana jati aja kleru ya Yayi. Wah kaget dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe ingkang aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe ingkang sesingna Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawur-gawar-ngawur. Cetha yen to kowe ingkang lembut Pustaka Jamus Klima Sada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang nggawa Pustaka Jamus Klima Sada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke Pustaka Jamus Klima Sada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati.
aja kleru. Kowe aja ngawu gawar-ngawur. Aku kadang munata Ndrawati, aja mbok picake aku tolo. Ati kowe. Kok ora bupati tindak dateng peti aku tak golek jago ingkang sakmurmat karo kekuwataning Tresna kae. Kang yare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ana pandhita muda sapa aku pandhita klihang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane kono papan dunungku yen kowe takon karo aku Begawan Waskita. Kita sing sesinglanata Ndrawati. Iki sapa? Pandhita klihang ngabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo sinuwun Ndrawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati.